Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Legi 30 Desember 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer netepi prasetyan. Para adiyuswa, janji punika utang. Tembung punika salah satunggaling unen-unen paribasa ingkang tegesipun janji ingkang kadamel kagungan kewajiban dipun saur. Ing saklebeting janji ingkang kaucap punika wonten raos bingah saha pengajeng-ajeng saking tiyang ingkang nampi janji punika. Bilih janji ingkang kaucap saged kaleksanan tamtu kemawon nuwuhaken raos bingah lan tentrem. Raos bingah lan tentrem punika dipun alami dening brayatipun trah Israel, awit Gusti Allah sampun maringi prajanjen enggal ing pundi bangsa Israel dipun pulihaken. Cariyos Rahel kaagem dados conto bilih Gusti Allah saged mulihaken menapa kemawon. Kita mangertos bilih Rahel punika semahipun Yakub, ibunipun Yusuf lan Benyamin. Kacariyos Rahel nangis awit tedhak turunipun sami sumebar lan boten wonten ingkang wanuh kalian pangandikanipun Gusti. Nanging Gusti Allah maringi panglipuran dhateng Rahel bilih tedhak turunipun badhe wangsul malih dhateng griyanipun lan nampi gesang enggal awit mratobat. Wonten lampah gesangipun bangsa Israel dipun gambaraken kados pedhet ingkang boten linatih, tegesipun sekeng lan asring kawon kalian bangsa sanes. Nanging bangsa Israel enggal imut tumrap dosanipun enggal mratobat ing ngriku Gusti Allah nampi pamratobatipun bangsa Israel. Kados dene tiyang sepuh ingkang tresna lan maringi pangapura dhateng putranipun, Gusti Allah ugi paring piwelas lan tresnani para kagunganipun. Ing pungkasan bangsa Israel mratobat, Gusti Allah karsa nyawisaken papan panggenan ingkang subur saha berkahi umatipun. Bab punika ketingal ing Yeremia 3 ayat 21. Bocah wadon kang wangkot, isih pira suwene anggonira monga mangu, amarga Sang Hyuwah nitahake kang anyar ana ing bumi, wong wadon ngrangkul wong lanang. Para adiyuswa, Gusti Allah sampun netepi prasetyan enggal dhateng kita lumantar wiyosanipun Gusti Yesus wonten ing jagat. Punika dados pengajeng-ajeng bilih kita nampi kawilujengan saking Gusti Yesus. Sakmangke sumangga kados dene bangsa Israel ingkang imut lan mratobat, kita ugi sami mranata diri. Monggo sami nindakaken kasetyan nderek Gusti Yesus lan nindakaken pangandikanipun wonten ing tata gesang padintenan linangkung ing warsa anyar 2026. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, paduka ngendika dhateng kawula, nyata sangat menehi paduka menika netepi prasetyan paduka. Kadi perkawis ingkang mekaten kawula pitados paduka menika Allah ingkang setya. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang minulungi langkung-langkung ing dinten-dinten Natal ngajengaken warsa enggal menika. Para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah binerkahan dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Bambang HN wilayah 6 GKJ Magelang ingkang udasak panggih nembe nandhang sakit ing RSU Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Ibu Bambang HN menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Suharjono wilayah setunggal GKJ Magelang lan Bapak Tulus
Sutega wilayah pitu GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke sampun nampi operasi ing pemulihan kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan tansah paring bagas kesarasan. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Mirunggan kalau pasrahaken sederek Nena putranipun Bapak Beni ing wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit ing griya sakit Bandung. Sederek kawula ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Moga Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matemas sederek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Kalau pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sederek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.
say